Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para sutresna ingkang minulya, sugeng enjang, salam rahayu, salam sejahtera kagem kita sedaya. Mugia ing enjang menika panjenengan sekeluarga tansah pinaringan kanugrahan ingkang langkung agung saking Gusti ingkang Maha Welas, Gusti ingkang Maha Asih, sehingga kita sedaya sekeluarga tasih tansah saged nikmati anugrah arupi sehat, boten kirang suatu napa kemawon, khususipun nikmat iman Islam sora nikmat tentrem penggalih lan nikmat saged tetep njejegaken ngawurip nebihaken tumindak ingkang luput. Pramila sedaya kenikmatan kala kedah tansah kita syukuri kelawan pertama ngucapaken ngungelaken rasa syukur kita alhamdulillahirabbil alamin, lan salajengipun bibar mungel rasa syukur kita kedah tansah saged anyirnakake sedaya tumindak ingkang luput lan nglampahaken sedaya perintah-perintahipun Gusti ingkang Maha Kuwaos. Pramila para sutresna, monggo kita sedaya tansah tetep eling inget dumateng Gusti ingkang Maha Kuwaos sehingga kita tansah saged mawas nglampahaken gesang ing alam donya kanthi wasis waskitanipun rasa jati. Para sutresna, wonten ing enjing menika kita badhe nglajengaken bahasan ingkang wonten ing edisi 012 bagian setunggal ingkang temanipun laku ngawurip jati diri ngawurip sukma ngawuripe sukma sejati. Lah ingkang sakmenika kita nglajengaken bahasan ingkang dereng kelar ing edisi 012 bagian setunggal kala kepengker. Pramila kados sampun-sampunipun kita saderenge bahas menapa kemawon kita kedatan saeling ngelingi marang ngresapaken suratul Fatihah inggih menika umul Quran, umul kitab, supados kuncara fadilahipun umul Quran kala wau saged tetep anresep dumateng hati sanubari kita sekeluarga, sehingga fadilah kala wau saged ndudut daya hidayatullah dumateng kita sekeluarga, sehingga kita tansah gesang ing alam donya menika gecolan eling tafakur dumateng Gusti ingkang Maha Kuwaos. Pramila monggo kita badhe ngiwiti bahasan ing edisi 012 bagian kalih menika kelawan resepaken umul kitab suratul Fatihah secara bersama-sama. Sumangga kita nata niat, kita jembaraken penggalih lan kita tajemaken rasa jati kita kelawan resepaken umul Quran fadilatul Fatihah sarengan. Sumangga. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya amin. Matur nuwun sanget para sutresna ingkang minulya, sampun nresepaken umul Quran Fadilatul Fatihah sesarengan kala kangge miwiti bahasan lanjutan ing edisi 012 bagian kalih menika. Mugia bahasan kita awal ngantos dumugi akhir mangke saged tetep netesaken manfaat guna lan mahanane dumateng gesang kita
sekeluarga kelawan daya hidayatullah dumateng kita sekeluarga. Pramila monggo kita melai kemawon bahasan lanjutan menika. Panjenengan monggo kita sedaya nata niatipun jembaraken penggalih lan najemaken rasa jati kita. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Illahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi. A'tini muhibbataka wa ma'rifataka. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyyika wa rasulika an-nabiyil ummiyil wa ala alihi washabihi wa barik wa sallam tasliman biqadri adzamati datika fi kulli waqtin wa hin. Amma ba'du. Para sutresna ingkang minulya, ing edisi ingkang sampun kepengker inggih menika 012 bagian setunggal kuku sampun medar babakan laku jati diri ngawuripe sukma sejati. Inggih menika artosipun laku jati diri ngawurip sejati inggih menika sejatinipun ngawurip. Ingkang intinipun laku menika kedah dipun tumindakaken kelawan ngawali prihatin utawa tirakat rumiyin amargi menapa ingkang badhe kita lampahaken menika babagan sejatine uripe sejati sukma sejati kita piyambak. Supados menapa? Supados kuncara gaibipun sukma sejati kalawa tansah saged kita berkomunikasi aktif kagem jembatani komunikasi kita dumateng ingkang akarya gesang inggih menika Sang Hyang Urip, inggih menika Allah Subhanahu wa taala, Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa. Lajeng kesimpulan ingkang babagan sampun kuku aturaken kala wingi, intinya sebelum kita laku kita harus nyatakan jiwa lan raga sakderengipun tirakatan menawi saged sakderengipun sahur, yang kita memilih cara 3 hari berturut-turut atau cara yang menggunakan hari-hari 40-an. Kita kedah badhepun sahur kita siram rumiyin inggih menika siram hajat, siram jamas. Doa niatipun terserah panjenengan, pokok intinipun kagem ngedosi jiwa raga, ngresiki jiwa raga, berseni nyucikaken jiwa raga kagem siap nglampahi laku jati diri inggih menika laku jati diri ngawurip sukma sejati utawi jati diri ngawurip sejati utawi jati diri sejatine ngawurip. Lan sabibaripun mandi atau adus jamas kala wau tepat jam 12 dalu kita langsung nindakaken sahur bagi yang memilih untuk tata cara ingkang nomor pertama inggih menika puasa 3 hari secara mute, nanging sahuripun jam 24 bukanipun mangke jam 24 malam hari berikutnya menika katindakaken 3 hari berturut-turut. Lajeng ingkang kedah dipun wagatosi malih inggih menika selama kita laku tirakat, tidur kita hanya diperbolehkan 1 hari itu cuma 2 saat atau 2 kali. Saat yang pertama inggih menika ba'dal zuhur ngantos dumugi badhe asar. Lajeng ingkang kaping kaline ba'dal jam 12 malam atau ba'dal buka atau ba'dal sahur hari berikutnya ngantos badhe subuh kedah sampun wungu. Dados namung kaping kalih tiduripun. Lah ingkang berat menika boten posone, wanci meleke, tapi menawi ditekati kelawan estu-estune niat insyaallah saged kita tindakaken secara trep. Lajeng sami ingkang milih nindakaken 40 hari berturut-turut kelawan tirakatan arupi kados ngrawat atau menghindari 4 macam yang tidak boleh dimakan kemarin yang kuku aturaken. Sami melekipun sami.
Ananging untuk nindakaken menika mboten poso. Boleh makan dengan batasan, tidak boleh berlebihan nggih. Nek krasa-krasa lapar baru utawa krasa ngletitik diemil gak titik ngoten. Soalipun menika mboten poso. Nanging yang boleh dimakan menika ingkang dipun atur, dipun reksa. Nah, menawi saged kados kula aturaken kala wingi milih ngrawat kemawon supados menapa terhindar kalau lali langgar pantangan makan, kita langgar nggak sengaja. Nah, menika akan berpengaruh terhadap kualitas hasil kita tirakatan, hasil kita lakunipun. Pramila langkung boten resiko menawi ditindakaken cara ngrawat baik cara ngrawat kulupan atau buah-buahan tok atau pola pendem tok, terserah panjenengan milih. Lajeng unjukipun untuk ngrawat menika angsale nggih namung toya petak, kopi pun itu membuat sendiri, dan teh itu. Kalau kopi bubukan seperti Nescafe dan sebagainya itu tidak boleh karena sudah ada proses. Insya Allah menika cuma dicampuri saus untuk minuman atau untuk menyedapkan kopi. Kalau didebok piyambak menika murni kopi. Nah, lajeng wiritanipun selama tirakatan baik yang milih 3 hari maupun 40 hari, yang diwirit cuman wiritan pertama. Ngungelipun menawi saged minimal badhe turu dan setelah bangun tidur. Lah, kalau kita memang kepingin hasilnya maksimal, kalau bisa jangan tiap hari mau tidur dan habis bangun tidur saja. Sewaktu-waktu daripada bengong, daripada nguk-tenguk, atau daripada waktu ada senggang, diwiritkan juga. Yaitu wiritan yang pertama dengan rasa jati atau ketenangan. Tapi kalau itu ditindakaken sesarengan kados umpamine wonten cantrik kathah ingkang nderek bikaan lampah menika, lah menika saged diunglaken dengan cara bersuara. Menawi piyambak-piyambak menawi saged ingkang prayogi mboten disuaraaken, dipun resapaken ing rasa jati utawa hati sanubari. Kelawan tenang, rileks. Pinten ngungelaken menawi tasih tirakan diungelaken kaping 11, minimal kaping 11. Lah banyakipun pinten terserah panjenengan mampunipun pinten. Tidak ada paksaan, tetapi minimal kalau bisa 11 kali. Lajeng menawi tirakatanipun sampun lulus, sampun ditutup atau 3 hari terakhir setelah ditutup, atau yang 40 hari kita sudah nyampe 40 hari setelah jam 6, mangke dalu jam 12 setelah tutupan harus kita melakukan puasa 1 kali sebagai suatu semacam puasa untuk tasakur menika nggih, kangge mensyukuri ataupun kangge menapa, kangge nglenggahaken wadah. Karena sudah dilakukan, kita tinggal menutup dengan 1 kali puasa. Sahuripun tetap jam 12 malam dengan cara sahur mute, mangke bukanipun badal maghrib kados poso biasa. Bukanipun bebas mboten mute. Ateges napa puasa penutup menika kangge wisuda. Menapa ngoten niku padha karo dilantik lah, semacam seperti itu. Jadi sudah dinobatkan bahwa kita sudah berhak laku jati diri ngawurip sukma sejati kalau wau. Sampun sah. Lajeng sak bibaripun kita selesai melakukan tirakatan, wiridipun yang diwirid itu yang wirid 1 sampai 5. Hanya bedanya wirid yang nomor 1 sampai 4 diwirid tiap hari, sama minimal itu saat mau tidur dan bangun tidur. Nah, kalau bisa ditambah setiap saat kita ingat lah, 1 kali wirid itu 7 kali per wirid kita. Dan wiritan yang angka kelima itu diwirid 1 minggu sekali, yang tindakaken tiap hari Kamis ba'dal maghrib. Nah, untuk mancepaken rasa jati ingkang sae kagem martabat jati kala wau, meskipun kita sudah melakukan ba'dal maghrib, menawi saged dalune pun
wirid diresapkan lagi. Kalau sudah selesai tirakatan, wiridnya kita bisa melakukan dengan cara semedi atau tafakur. Itu langkung sae utawa prayogi. Dados wekdal kita tirakatan wiridipun namung ingkang nomor angka setunggal. Menawi sampun bibar tirakat kita wirid pun 1 sampai 5. Hanya bedanya yang 5 itu setiap 1 minggu sekali, inggih menika dinten Jumat ba'dal maghrib ingkang kedah dilampahaken. Nanging menawi saged jam dalu inggih ditindakaken martabat jati kala wau, khusus hari Kamis. Supados napa kita tansah terhindar saking lepap lan salah. Kita saged direksa piyambak kalian sukma sejati kita menawi badhe tumindak salah. Dados terjaga. Nah, ingkang kala wingi kuku sampun aturaken ngantos dumugi macemipun wirid setunggal ngantos gangsal. Lah sakmenika monggo kita lajengaken maksudipun wirid menika dos pundi. Para sutresna ingkang minulya monggo kita wigatosi. Bilih wirid menika inggih kasebut wirid Hidayah Jati utawi kitab qadim. Inggih menika kitab tulis tanpa papan kasunyatan ingkang sering dipun ungelaken Gustur ing ura-ura menika Al-Qur'an qadim, wahyu minulya tanpa tinulis bisa diwaca. Lah menika ingkang dimaksud. Lah lajeng menika kalebet laku sejati. Sejatine ngawurip. Ngawuripe napa? Sukmane sejati. Dadi menika jati dirinipun menungsa sakjatosipun. Supaya apa? Kanthi uripe ku ana sing nuntun sukma sejatine dhewe, sehingga lek badhe tumindak salah ana sing negur lewat jerone dhewe, yaiku akune sing di dalam dirinya itu yang tumindak. Inggih menika panjenengan ingsun ing wonten lebete mana. Lah ing ajaran itu menika saged ugi disebut asma dalem aspa gulung. Lah menawi kita sampun nindakaken kelawan tirakat utawa prihatin ateges kala wau sukma jati kita sampun manunggal lenggah manunggal manjing anteng. Pramila sedaya tumindak temanduk kita tansah direksa, lek gadhe salah dielingno mbek sukma sejatine dhewe. Pramila para sutresna ingkang minulya, wirid menika ingkang kedah dilampahaken wanci wirid setunggal ngantos gangsal rumiyin. Menawi mangke sampun saged manunggil secara otomatis medal kuncaranipun, kita saged ningkataken dhateng wirid kamakrifatan. Ing sementara menika wirid kamakrifatan menika hanya angsal dipun wiridaken ditumindakaken oleh para bini sepuh ingkang minimal sampun nggayuh kelanggahan pamejang luhur. Kalau sudah bisa menjadi priyantun ingkang sampun nenggah pamejang luhur, kita sampun layak netakaken wirid-wirid ingkang tingkatinipun kemakrifatan. Mangke kuku inggih aturaken menawi sampun wanti titi wancinipun. Lah sakmenika monggo kita bahas maksudipun wirid atau zikir ingkang sampun kuku aturaken kala wingi. Para sutresna ingkang minulya, intinipun wirid menika inggih menika kita kedah saged ngrumangsani ngilingi bilih sedaya kekuatan daya kekuasaan kita menika sakjatosipun namun ketempatan dening kuncaranipun kuwasanipun Gusti. Ananging saderenge kita mengenal ajaran menika kita mboten ngrumangsani lek ikono sakbendina sing tumindakaken kita menika sedaya saking reksane panguwasanipun Gusti. Lah menawi kita sampun kenal menika dados sewaktu-waktu kita tansah eling lan englet. Sapa sing ngelingaken inggih sukma sedati piyambak.
lajeng kita semakin awas mawas wasesa waskita. Lah kita dados tajem rasa jatinipun. Para sutresna ingkang minulya, lajeng ingkang kedadi wigatos malih wirid ingkang nomor 2 lan wirid ingkang nomor angka 3 sakjatosipun menika sami wiridanipun, nanging bedanipun dunungipun ingkang ketempatan panguwasan kala wau. Inggih menika tulis tanpa papan kasunyatan menika ateges kitab qadim ing salebete jiwa raganipun manungsa piyambak kala wau. Inggih menika ingkang ateges sukma sejati. Lah maksudipun menapa tulis tanpa papan kasunyatan menika utawa kitab qadimipun manungsa piyambak menika sakjatosipun sampun dipun paringi Gusti. Inggih menika seperti halnya tulis corak nanging sanes hasil penulisan manungsa. Nanging tulis tanpa papan kasunyatan kala wau inggih menika tulisanipun Gusti ingkang Maha Suci, tulisanipun Tuhan ingkang Maha Esa, ingkang bertempat ingkang dilenggahaken ing salebete jiwa raganipun manungsa inggih menika lenggahane wonten ing dunung sukma sejati. Pramila sedaya menika sami ingkang wonten ing lebetipun manungsa masing-masing menika inggih ing istilah pewayangan kasebut sastra jendra hayuningrat panguwating diyu. Tulisan menika kalebu saged ndamel karahayaning donya alitipun manungsa lan donya jagat agengipun. Sebabanipun menapa menika tatanan-tatananipun menjadi sistem ingkang wonten salebete kitab qadim kala wau. Hanya bedanya untuk orang yang belum manunggal, belum nyawiji menika dereng saged maos. Karena apa? Rasa jatinya masih belum tajam. Sehingga piyambakipun ingkang dereng manunggil gampang kekintir-kintir pengaruh niki punika naka pengaruh niku menika gampil. Lah menawi sampun manunggil, sampun wiridipun ngetrep menika manunggil dados setunggal lenggah ing rasa jati utawi sukma sejatinipun. Mila angkura murka menika boten saged nyidak. Keranten sampun dijaga kala wau. Cagak papat hawa sanganipun sampun dipun jaga. Ingkang istilah pewayangan disebut sastra jendra hayuningrat panguwating diyu. Lajeng tulisan papan tanpa kasunyatan kala wau ngagem karahayanan urip ing alam donya lan saklajengipun kangge nebihaken angkara murka. Sami menika kalian ajaran wahyu panca gaib kangge anebihake tumindak ingkang luput. Ananging wonten ngriki sedaya-daya menika kedah dipun tirakati lajeng dipun manjingaken. Sami kalau di wahyu panca gaib istilahnya asma, menawi ngriki istilahipun sukma sejati. Inggih menika sejatinipun sukma. Lajeng ingkang dipun sinebut sukma kirim menika napa? Ingkang wonten wirid kepinten nggih ingkang wonten sukma kirim menika. Lah sukma kirim menika ateges namanya sukma sejati piyambak. Ewuh dene sesebutan sukma sejati, sukma kirim menika ateges inggih menika sami inggih menika roh ilahi utawa roh suci. Dados sami menika pengistilahanipun kemawon benten. Lajeng ingkang banjuripun ingkang sinebut dulur kang ana wekasan ya kuwi sedulurku ateges inggih menika sedulur kita ingkang kelanjutanipun sama seperti sukma sejati. Dados kalau wirid ingkang nomor pinten nggih wonten
kasebut sedulur kang ana wekasan menika ateges sami inggih menika sukma sejati. Sebab napa sukma sejati menika ingkang jaga saking godaan macem-macem ingkang badhe mlebet saking babakan sanga utawa sanga utawa pintu sanga bobohan sanga menika tansah dijaga rineksa dening sukma sejati inggih menika sedulur kang ana wekasan kala wau. Artosipun wekasan napa? Wekasane wis wonten trep wonten ing lebete kitab qadim atau kitab atau firman yang tidak tertulis atau ditulis tanpa papan kasunyatan. Nanging saged diwaca bagi tiyang ingkang sampun manunggil kelawan sukma sejatinipun. Monggo kita lajengaken babakanipun supados kita dunung secara paripurna. Lah sukma sejati kala wau saged njaga saking godaan macem-macem ingkang badhe nglebeti pintu sanga utawa bebuan sanga utawa bolongan sanga kala wau inggih menika boten saged malih kalebet amargi menika sampun kedunungan sang yang sukma sejati inggih menika gesang kita pribadi menika ingkang jaga inggih menika aku dalam diri pribadi manungsa ingkang sampun nunggil inggih menika maha aku kita panjenengan ingsun kita utawa asma gulung kita. Lah menawi sampun lenggah kados mekaten manungsa boten saged terpedaya oleh angkara murka utawi hawane setan. Keranten setan menika bukan mungsunipun Tuhan, bukan mungsunipun Tuhan yang Maha Esa karena dia itu ciptaannya. Tapi setan menika tetep mungsuhi sukma sejati. Dados menungsa iku iso goyang lek sukma sejatine wis iso kalahno iso ditunggangi. Pramila menika kita saged laku jati diri ngawuripe sukma sejati supados napa kebal terhadap gangguan setan tidak bisa ditembus. Pramila mustahil menawi wonten anggapan setan menika mungsunipun Gusti. Kanten setan menika ciptaanipun Gusti. Ingkang leres setan menika mungsunipun sukma sejatinipun para manungsa. Musuh menika ateges artosipun ora bisa nyatu, ora bisa dadi siji. Selamanya setan itu tidak akan bisa bersatu dengan sukma sejati kita, selalu berlawanan. Saling mereka ingin jatuhkan, terjerumus. Nanging boten saged karena setan itu memang derajatipun tasik kalah kalian sukma sejati. Lah sukma sejati menika setan saged manunggil atau bersatu dengan sukma sejati apabila setan menika saged mertobat jati. Bisa tunduk marang yang sukma. Nanging menika tangelamun menawi boten kita sadari. Pramila para luhur ingkang sampun lepas budi menika saged nundukaken setan kelawan sukma sejatinipun amargi menapa sampun saged nyatuaken jati diri ngawuripe sukma sejati. Sedangkan ingkang sinebut telu-telune ngatunggal ingkang wonten wirid nomor pinten menika artosipun telu-telune ngatunggal menika tiga-tiganya manunggal. Kuwi estu manunggale sukma nyawa lan urip utawa gesang piyambak. Lah sukma niki inggih menika awalipun menawi dereng manunggul priyantun tasih nyebut sukma menika gawanipun saka jiwa utawa gawanipun nyawa, gawanipun roh. Lah menawi diji estu sukma menika klebet menawi sampun klebet sukma sejati menika dados telu-telune ngatunggal. Ngatunggale apa antara sukma, nyawa lan urip iku dhewe. Ateges manunggalnya sukma, jiwa lan raga. Telu-telune wis ngatunggal. Menawi dereng ngatunggal menika berdiri piyambak-piyambak sehingga menapa boten saged manunggil menghadapi pengaruh saking jabi inggih menika hawa nafsu
setan. Lajeng telu-telu ning ngatunggal menika antara sukma jiwa lan raga, antara sukma nyawa lan urip atau hidup menika ateges manunggale triloka, jana luka lan indra luka. Menapa triloka, jana luka lan indra luka menika ateges hidayatul hidayah, menawi diungel nggih menika kun fayakun. Ateges napa sabda pandhita inggih menika sabda dadi. Dados sampun boten wonten istilah triloka malih, unsuripun sampun menyatu dados hakul kun fayakun. Inggih menika sampun menyatunya antara zat, sifat lan asma ugi af'al. Zat menika ateges asal usul, sifat menika ateges keadaan utawa kahananipun, asma menika sebutanipun, lajeng af'al menika pengertianipun kelakuan. Pramila menawi kita sampun saged nyepeng jati diri ngawuripe sukma sejati antara zat, sifat, asma lan af'alipun Gusti, kita saged menengal dengan estu lan saged nindakaken kelawan sifat kamanungsan kita damel gesang bermanfaat kagem tiyang kathah menika naminipun kita sampun mengenal menyatukan zat, sifat, asma lan af'alipun Gusti ing dalem tumindak tumanduk kita. Nah, para sutresna ingkang minulya, keempat tuntunan wirid ing inggil inggih menika tuntunan wirid syariat ketarekat ke hakikat kala ingkang aturaken kukuh kepengker menika wirid ingkang bener-bener estu wigati lan wajib dipun waos ingkang sampun nglampahi tirakat utawa prihatin. Menawi dereng sampun nyobi-nyobi mangke ndredrewisi, kecuali memang sampun dipun ijazahi kelawan resmi kalian sinten ingkang ngaturaken kedah sampun manunggil, menawi boten mangke resikonipun ingkang lampahaken. Pramila keempat wirid kala wau menawi dipun waos sabibaripun kita sampun laku prihatin tirakat menika kita saged estu-estu ngungel jati diri ngawuripe sukma sejati menika manunggil dados kita ngamandita sedaya sabdanipun sabda dadi. Lajeng keempat wiritan kala wau menawi dipun sempurnakaken kelawan ben malem biyen kemis malem ngirit martobat jati menika langkung sampurna. Ateges napa? Tumbuh wis ana tutupe. Dados kita mboten langkung ndangak tok iso ndingkluk. Pramila keempat tuntunan wirid kala wingi menawi sampun dipun tindakaken kelawan prihatin utawa tirakat saged dibiasakaken kagem wirid kelawan semedi ateges kelawan tafakur atau penghayatan. Ngantos raosan kita nunggil-nunggil artine napa sampun boten ngertos napa-napa, boten sadar napa-napa kiwa tengen atas bawah kita sudah enggak menyadari apa-apa. Yang sadar kita hanya kosong, ora ana apa-apa, mung Allah kang ana paring slamet lan nugraha. Lah menika ungel-ungel jati diri ingkang puncak menika ora ana apa-apa mung Allah kang ana paring slamet lan nugraha. Menika pok-poke kemakrifatan. Bila sampun saged nunggil kados mekaken katindakaken dhateng wirid kemakrifatan badhe saged dipun lampahaken. Lah wirid kamakrifatan menika sawatawis hanya boleh dibaca oleh para pinesepuh. Inggih menika ingkang minimal sampun ngalenggah pamejang luhur. Dados menawi kita tasik dereng
saged ngalenggah pamejang luhur, kita boten keparengaken mirit kemakrifatan mangke ingkang badhe kuku aturaken menawi sampun titi wancinipun. Pramila sakmenika sumangga dipun lampahaken tirakatan tata carane ingkang kados video ingkang edisi 012 bagian setunggal lan bagian kali menika panjenengan wigatosi tindakaken sampun boten usah izin malih menika sampun arupi ijazah berarti sampun tindakaken napa-napa insyaallah mboten wonten resikonipun. Lamun ditindakaken mboten kangge niat ingkang luput nggih, kecuali yang badhe nindakaken wah engko aku ben iso gawe nganu wong gawe anu ngene dan sebagainya, itu tidak boleh, mangke wonten resikone. Pramila para sutresna, sabibaran koko sampun medar kelawan paripurna menika estu video ing edisi 012 bagian setunggal maupun bagian kali menika ateges sampun saged ditindakaken kelawan sinten kemawon ingkang badhe pingin lampah kasajatian urip utawa urip kesajatian. Inggih menika jati diri uripe sukma sejati. Supados kita napa tansah lampah ing alam donya menika saged magadani masesoni sedaya kahanan kanthi estu-estuning estu, kanthi tentrem-tentremen temenan lan kanthi wigatinipun rasa jati kita. Sehingga napa kita saged menikmati kahanan urip napa kemawon saged kita nikmati kelawan ademe penggale lan tentreme rasa jati kita. Pramila kuku wong salwangsul malih menapa ingkang kuku aturaken menika kuku haramaken dumateng para fanatikus. Jadi yang fanatik tidak boleh menjalankan ini, tidak boleh mempelajari ini. Keranten apa mangke kalau orang yang fanatik tidak untuk melampahi menika nanging kangge debat perdebatan kemawon menika mboten wonten mahanane, mboten wonten manfaate. Dados kula tegasaken bilih napa ingkang kula aturaken ing edisi 01 ngantos edisi terakhir 012 bagian kali menika koko mengharamaken kalau digunakan oleh orang yang fanatikus atau dipelajari orang yang fanatikus apa malah diperdebatkan. Keranten menika laku hakikat, laku yang tidak untuk diperdebatkan. Karena apa? Akal panjenengan tidak akan menjangkau untuk diperdebatkan. Ini ilmu hakikat. Dados monggo para sutresna ingkang paling wigatos panjenengan tindakaken supados panjenengan saged buktikaken piyambak dos pundi rasane setelah kita laku dengan setelah kita beluk sadurunge laku. Mangke wonten raos ingkang estu. Manfaat ingkang estu yang paling utama orang laku itu tenang, tentrem, ayem, ngahanan itu napa mawon tetep tenang lan boten wonten was-was. Pramila manfaatipun menika estu-estu ageng terutama menghadapi zaman akhir menika menawi boten wonten gacolan menika gampang stres mangke. Gampang putus asa. Pramila para sutresna nyuwun gungi pangsami bilih sedaya ingkang kula aturaken ing edisi 01 kaliyan ngantos edisi 011 menika kuku haramaken dumateng sinten kemawon ingkang fanatik. Jangan dipakai, jangan dibahas, jangan diperdebatkan, anggap saja tidak ada. Ngaten kemawon. Kirang langkunge kukuh nyuwun gungi pangaksami, mugi kukuh nyuwun gungi pangaksami bilih wonten atur kata menapa kelepatan ingkang kukuh aturaken menika estu saking kelemahan kenaifan kukuh selaku pribadi. Menawi wonten manfaat miguna lan mahanani khususipun wonten leresipun napa ingkang kukuh aturaken menika tentu estu hanya saking kanugrahanipun Gusti ingkang Maha Kuwaos. Dados monggo kita wasesoni ditata niate lan dijembaraken penggalipun menawi badhe nindakaken napa kemawon supados Gusti ingkang Maha Suci, Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa paring ridhonipun kelawan kita sekeluarga. Akhirul kalam billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng panggihan malih ing edisi 012 setunggal salajengipun. Rahayu.
Matur suwun.